bakal nindaki pangitane para Pandhawa. Lah kok malah dibote oleh si Aditya dikongkon dadi pangas. Ayam
goro jagate horeg manungsane dedreg sikut-sikutan jegal-jegalan padu padha bangsa ngumbar nafsu mburu kuwasa lan kadonyan temah wong cilik ingkang dadi korban mubal babal kang angkara murka sabab olah pakartining cipta rasa wis singlar saka dasar kautaman temah kang subur ngrembaka watake nista budine candala biyen padha diarep-arep bisa dadi pengarep kabeh padha ngira bisa dadi pangarsa kang bisa dipercaya bisa dadi pengayom kang bisa gawe ayem dadiya pamomong sing ming ora pinter omong nanging mrucut saka gembolan bebasan mung pinter guneman ningkang tanpa kasunyatan wong cilik mung kinarya ancik-ancik golek kamulyan lali yen duwe kewajiban ngayomi nusa bangsa lan negara geger gempar walik watu lor kidul padha obong-obongan wetan kulon padha ampiak mawurahan Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenenganing sun Dewi Kunti Talibrata sumrambahe marang anak-anakku kabeh para Pandhawa ngger Dwija Kangka Bratasena Permadi Pinten kang sarta tangsen kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Dewi Kunti. Kunti ibuku ana dawuhmu apa? Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu Amiji ingkang putra kula pun Permadi. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu, kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Ingkang angka sepisan ayo ndak derekake ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat dene ngantiri palungguhan iki aku kelawan kowe kabeh anakku para Pandhawa isih ginanjar kawilujengan kebagas warasan kang sarta keselamatan yonang nuwun inggih mangestakaken dawuh Kanjeng Ibu. Kunti ibuku ngestokake dawuhmu. Sumurupa anak-anakku para Pandhawa. Dina iki
pun ibu lan jeneng sira kabeh supaya mapan ana ing bale si golo-golo iki. Mula kabeh anak-anakku para Pandhawa kudu gedhekake rasa kaprayitnan lan rasa pengati-ati. Senadyan to para kadang-kadangmu Kurawa bakal balekake separone negara Ngastina marang kowe. Negara Ngastina kuwi tinggalane wong tuamu kang wis nyuwarga ingkang sinuwun Prabu Pandhudewayana. Nanging aja kok jagak-jagake banget ya kulup. Kekudangane pun ibu marang anakku Pandhawa kabeh. Anak-anakku para Pandhawa kudu bisa mandireng pribadi. Aja gantungake marang paweweng wong tuwa kang wis murut marang kasedan jati. Anggone para Kurawa mrentah marang pun ibu lan kowe kabeh supaya bengi iki nginep ana ing bale si golo-golo. Pun ibu bisa maca glagat kang kurang prayoga tumrap kadang-kadangmu Kurawa ingkang sajake ora lega penggalihe yen to kowe kabeh para Pandhawa isih meger-meger urip. Mula ana tetembungan cawis payung sadurunge udan. Ati-ati anggonmu ngadepi lelakon iki kang sarta linambaran rasa ikhlas lahir trusing batin tetep nyedak marang purbaning Gusti ingkang maha kawekas ya nang. Semareka den prayitna sumurire eko ambalik titiyani gandayani mreng sang ambek ngomalati tanwandi pinaradi bloko kacurnan kang hambek juti Kyai Semar Badranaya. Ndara kula Raden Bratasena enten napa? Ing ripalungguhan iki para Pandhawa dikongkon karo sedulur-sedulure tuwa. Ya kuwi kadang para Kurawa. Para Pandhawa dikongkon nginep ana ing bale si golo-golo. Para Pandhawa dijanjeni karo para Kurawa yen to separone negara Ngastina kang dadi tinggalane bapakku Prabu Pandhudewayana bakal dibalekake marang para Pandhawa. Nanging atine Bratasena tanpa beda karo penggalihe ibuku Kunthi Talibrata. Sajake iki mengko ana lelakon kang kurang prayoga. Sajake para Kurawa ora marem sing dadi rasane lamun nyawang para Pandhawa isih meger-meger urip. Rumangsamu kaya kepiye Kyai Semar?
yen miturut gagasane Kakang Semar Badranaya kepiye? Ngaten nggih, Gus. Sedulur-sedulur sampeyan para Kurawa niku dudu wong bodho. Kula ambali melih. Sedulur-sedulur sampeyan para Kurawa niku dudu wong bodho. Sumurupa nggih Raden Bratasena, janjane negaramu kuwi ora kurang wong pinter. Negaramu kuwi ora kurang wong pinter, ning negaramu kuwi kekurangan wong sing duweni watak jujur. Mangkono Kakang Semar nggih. Kula ngomongaken wonten dasare, kula ngomongaken wonten wewatone. Merga saben-saben pawiyatan pendak taun mesti ngulus-nguluske wujute sarjana. Wujute sarjana niku genah pinter sing dadi pamikire, lembah mana sing dadi atine. Nanging beda karo negaramu, negara Ngastina. Ewadene saben pawiyatan wis bisa ngluluske para sarjana. Nanging isih adoh negaramu saka tembung ayem, isih adoh negaramu saka tembung tentrem. Merga napa? Merga niate wong golek ilmu niku kleru. Cacakane niate wong golek kawruh niku sing luput. Niate wong golek ngilmu kuwi kepiye, Kyai Semar? Sampeyan Ndara Bratasena sak para pendawane. Sampeyan nek golek ilmu aja nganti duweni niat ben dadi wong pangkat. Sampeyan para Pandhawa anggone golek ilmu aja pisan-pisan duweni niat ben dadi wong sing duweni derajat. Niku kleru, niku luput. Ning niate wong golek ilmu niku kudu bisa ing tembe mburine ilmu kala wau piguna tumraping para bebrayan agung. Niku niate wong golek ilmu sing bener. Kadidene tanduran pari nika. Pari nika saya isi saya ndingkluk. Pari nika saya isi saya ndingkluk. Merga sari patine wong sing duweni kawruh, merga inti sarine wong sing duweni ilmu kuwi jiwane lembah manah, pikirane wicaksana lan tansah gegem ing tembung sak becik-becike menungsa. Niku menungsa sing tansah piguna tumrap bebrayan agung, Den. Ranane wong jaluhung betah lopo kurang guling elingo salat jatmika yen wacana kudu manis murih seng-seming sasama samane manungsa sami ngaturake agunging panuwun marang Kyai Semar merga awit saka pituduh lan pituturmu Bratasena kaya lumampah ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Satemah padhang tetrawangan kang dadi rasane Bratasena. Inggih Gus, inggih. Bratasena, Kunti ibuku piye? Lan aku meling yo nang. Aku meling marang kowe Bratasena anakku sing gagah dhewe.
jroning ratri iki jroning bengi iki kowe aja nganti turu yo nang mbok menawa ana bebaya ingkang tumeka marang sedulur-sedulurmu Pandhawa kabeh jeneng sira Bratasena bisa ambudidaya supaya kadang-kadangmu bisa luar saka bebaya apa wae. Iya Kunti ibuku ngestokake dawuhmu. Lan aku meling marang putraku para Pandhawa kabeh. Sadurunge kowe iki mengko mapan turu. Dwija Kangka Permadi pinten apa dene Tansen. Padha nganggo tekad satriya tanah Jawa. Nyenyuwuna kelawan ingkang akarya jagat. Supaya Pandhawa tansah pinayungan rahayu nir ing sambikalaya nang Panyata sayekti datan kapurba dening manungsa ya Jaka Pitana barepe Kurawa. Ta ingkang triprakara godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati monggo termonglah
Bangsat Pandhawa. Ah. Ah. Paman Sengkuni. Nggih. Dadi adara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidhi Miwang Utama paninta ing praja ngadil bejo dadi bandara Arinara ban mring pro abdi Paman Harya Sengkuni paman Kula wonten dawuh nggih. anak Angger Jaka Pitana animbali kula pun Patih Sengkuni. Patih Sengkuni patih sak donya sing paling jujur dhewe. Paman Sengkuni Wonten dawuh. dina iki para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu. Tangeh bisane bisa mlayu paman. Lho. Liripun kados pundi nggih? Ing dinten sakmangke para Pandhawa sampun mapan wonten ing bale Sigala-gala. Rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon paman. Jaka Pitana mbarepe Kurawa ora bisa ngrasakake mangan gayer, ngombe seger, turu angler yen Pandhawa isih meger-meger urip. Negara Ngastina kudu kula regem dadi duweke para Kurawa paman. Inggih nggih. Sampeyan aja kuwatir. Nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina, waton ana Patih Sengkuni beres-beres. Kula niku maha pangreka daya. Kok duwe kepinginan apa wae, kok duwe gegayuhan apa wae, pokok men enek Sengkuni niku bakale bisa berhasil, bakale mening seklining. Makaten paman. Nggih. Napa sing sampeyan penginke napa? Kula kepengin Pandhawa mati paman. Nggih, gampil niku nggih, gampil. Bale Sigala-gala. Papan sing digawe turu karo para Pandhawa niku sing rancang Patih Sengkuni. Kula damel saking kayu-kayu ingkang sampun gabuk. Sing sipate kayu kala wau gampang kobong. Mangke nek sampun tengah wengi para Pandhawa sampun turu kepati. Bale Sigala-gala dipun obong, Pandhawa bakale mati kobong ana sajroning bale Sigala-gala menika nggih. Wah. Matur nuwun paman, matur nuwun. Lajeng niki mangke sing ngobong bale Sigala-gala sampeyan napa kula paman. Lho mengke riyen. Ampun kesusu mengke ndak kesluru temahane kleru. Sedaya niku kedah dipun petung kanthi jangkep
diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, digagas nganti kandas nganti tulusing tias, digonthok kanthi cetha nganti tekan jroning nala. Babakan iki ora kena kemrungsung, Nger. Lah lajeng kersa sampeyan Paman Sengguni niki mengke sing ngobong bali si golo-golo ampun ngantos kula napa jenengan ingkang tumindak. Menawi kula napa jenengan ingkang tumindak nek konangan karo aparate negara saged kotor jeneng kula lan jenengan. Lajeng kersanipun sing ngobong bali si golo-golo duit sakniki niku kuwasa, Nger. Sampeyan wani napa mboten ngetokne duit kanggo ngongkon uwong supaya ngobong bali si golo-golo kenging winastan nabok nyilih tangan. Wani napa mboten? Mboten usah sampeyan sing jumangkah, mboten usah Sengkuni sing tumindak. Sakniki niku pun jamane rakyat dibenturke karo aparate negara niku pun jamane. Mekaten nggih. Sampeyan kari lungguh jigang ingkrang-ingkrang sesuk wis nemoni Pandhawa mati. Wani mawon. Pinten kula kedah ngetokne biaya Paman. Nyawane Pandhawa niku larang. Cara duit sakniki per gundul digawe 5 yutonan. 5 yuta ping 5 tegese 20 yuta tambah ibuke Kunti Talibrata tegese 30 yuta. Wani mboten ngetokne dhuwit 30 yuta kanggo mateni para Pandhawa. Kecil 30 yuta dhuwit apa lho. Nggih, kula sagah. Niki kula bayar kenceng, mboten utang, mboten semoyo. Dhuwit 30 yuta kula pasrahke Paman Haryo Sengguni. Kula pasrahke Paman Haryo Sengguni kinarya mateni nyawane para Pandhawa. Nggih, niki kula mboten njaluk dhuwit lho nggih. Mboten. Niki kula ikhlas lahir batin kanggo srana matine para Pandhawa. 30 yuta ditampani Paman. Nggih. Kula mboten njaluk lho nggih. Mboten. Kula sing maringi nggih. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Kula tampi nggih, nggih, panjenengan tampi. Lah banjur kapan ngobongi bali si golo-golo Paman? Tenang. Sampeyan nunggu kemawon kalih leyeh lungguh jigrang karo ngopi. Ngaten Paman nggih. Sampeyan teni benjing-enjing barengi jago kluruk para Pandhawa sampun disiarne teng masjid. Makaten Paman nggih. Kula bidah sakniki nggih nyumanggaaken Paman Patih Haryo Sengguni. Ya Pandhawa sida mati. Yen Pandhawa mati Ngastina dadi duweke para Kurawa. Jaka Pitana sing ngratoni negara Ngastina. Wong penak irak kaya Patih Sengguni. Modal abab wis entuk 30 yuta. Kari golek pembunuh bayaran iki. Kari golek pembunuh bayaran kanggo nyirnake para Pandhawa ing Ripalunggan iki. Rencana lungguh le.
Yaksa Gora rupa ore sedeng nalendra yaksa alaku kang malwal yengkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Gora mawa lian Ditya Durbala harasa He Puruncana wonten tinimbalan ingkang adhawuh Raden Raden Patih Harya Sengkuni kowe isih eling karo aku Puruncana nggih taksih panjenengan iku sing gawene menehi pedamelan kalian kula menehi job dateng Puruncana bagus nek kowe isih eling karo aku bagus Puruncana kowe apa isih dadi pembunuh bayaran taksih Raden Patih lakar inggih namung niku ingkang dados pedamelan kula bagus saiki ngene ya saiki ngene aja seru-seru aja banter-banter iki ana proyek kanggo kowe proyek nopo proyek pembunuhan utawa proyek ngobong omah sing dipun obong sinten lan dateng pundi cangkemmu aja banter-banter engko ndak konangan ngono iki wawadi iki singidan ngono nggih nyuwun ngapunten nyuwun pangapunten Raden Patih gaweanmu dina iki ora abot gaweane Puruncana dina iki ora abot gaweanmu enteng yen adat saben kowe tak kongkon mateni mungsuhku ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong wujute bale si golo-golo bale si golo-golo iya perkara sing ning jerone bale si golo-golo kuwi sapa kowe ora perlu ngerti mergo kuwi urusane Patih Sengkuni sing penting kowe mangkat ngobong bali si golo-golo nek nganti kowe iki mengko konangan karo aparating negara aja pisan-pisan kowe nyenggol jenenge Patih Sengkuni nek kowe nganti nyenggol jenenge Patih Sengkuni nek nganti aku diceluk karo aparating negara nyawamu sing bakal dadi gantine inggih Raden Patih, inggih ngestaken dawuh. Lah, saiki kanggo perkara ngobong bali si golo-golo, kowe njaluk bayaran pira? Pun to mriku. Kula niku nek kalih jenengan pun langganan. Lho, kusik to kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Pun sak paring-paring panjenengan. Tenan sak awehku inggih iki ngene ya Puruncana iki eneke dhuwit nggur 1,5 juta kira-kira jalan apa ora iki eneke dhuwit nggur 1,5 juta kira-kira jalan apa ora kakean ngobong omahe tek semanten lho apike Patih Sengkuni ning kene iki lho apike nek karo dhuwit iki sak sok ngerti ora kowe sok ngekeki sok ora lha iki engko nek wis rampung sing dadi gaweanmu nek wis rampung sing dadi gaweanmu aja kuwatir ora ketang nggur 500.000 tak tambahi kowe
Sing penting kowe kudu berhasil ngobong bali si golo-golo. Nggih, siap Raden Patih. Ya, iki duwite tampanono. Duwite 1,5 juta tampanono. Engko nek wis kasembadan kowe ngobong bali si golo-golo, tak tambahi ora ketang 500. Nggih, matur nuwun Raden Patih, sampun nyukani pedamelan kalian kula. Ya, ya, aja kuwatir. Aku iki tresna karo kowe, tenan. Tenangno pikirmu Bruncana wanti-wanti welinge Patih Sengkuni nek nganti iki mengko konangan karo aparat negara nek aku sing ngongkon tak deplok cengelmu. Nggih, ampun kuwatir, budal dina iki. Kadangmu padha warantena becik besok aman demo Paris Paris kang prayetno iwa saranta wong ing Gorawalati bicarane kawit dewa kiwangi ngebulan purnama hey ya Puruncana wong kok gobloke ra iram diapusi Patih Sengkuni kok ya gelem turan duit sik akeh turan duit sik akeh kenek nggo golek kletik-kletik jare Gang Doli nek cah anyar iki sapa jare tilikane sih pancen Patih Sengkuni iki patih paling becik dhewe sak donya. Nggur ngobong omahe bayaranku 1,5 juta. Matur nuwun Patih Sengkuni, matur nuwun. Kasembadan ngobong omah entuk tambahan duit 500.000. Karo Mas ya. Mboten purun. Ayo ta karo Mas. Aku ki patih lho. Pira wis? 200 mboten. Sakniki napa-napa pun mundhak. Mosok 200 emoh. Mboten, sakniki napa-napa pun mundhak. Barang rakulaan lho. Ayo karo Patih Sengkuni ya. Engko tak nggo langganan. Wis ta? Wis gelem apa ora? Nggih pun monggo. Lah ngono lho. Kuwi barang rakulane kakean cerewet. Kae sajake tulisane bali si golo-golo. Tak obong tine iki. Iki sajane
ngawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon prang sanggep keprabon prang kang obro marekota iki wangune sing diarani bale sigala-gala ketitik iki lawange ana tulisane sigala-gala ya ora peduli sapa wae sing turu ana jerone bale sigala-gala iki tak obong bale sigala-gala iki bakune aku entuk dhuwit saka patih sing nguni. Kodrat mati kowe. Wongko kowe. Ingkang sinambi Ngobong. Ingkang sinambi lepaskan widi kawula tangi balene ngobong. ingkang sinambi